Ya, ini dia penampilan dari Tretep dengan Turonggo Seto Budoyo. Beri tepuk tangan yang mulia. Prajurit andhanipun Adipati Lintang Trenggono ingkang samyo gladhen perang ulang kanuragan kasekten jati dirining satriya kautamaning bangsa janji prasetyaning Adipati Lintang Trenggono satriya lugu lugas saha tegas dadiya bentenging negara. Thank you.
kasibaran kang katon ayem tentrem gemah ribah loh jinawi dumadakan dadi kisruh awit mulai pun ki beranjang besi ki beranjang besi anjejarah bondo bandu serta ngelandang perawat dia adipati lintang Trenggono Lingsen penggalipun awit polaipun ki beranjang besi Adipati Lintang Trenggono dawuh marang prajurit kang supaya nyirep anggara murkaning ki Blanjang Wesi jurit rangsang ki Blanjang Wesi
mangau tuminta iki beranjang besi buatan mendo malah tang soyo ombro-ombro lan mantoro tangukan toko para prajurit atas perang tanding lawan Ki Beranjang Besi. Katyo putulo wur panjriting turangga ngesti rekata ingkang tuco layu sepi